Mbok nek rene mau lho, Lek. Pas aku ning jaba. Lah piye to, Is? Wong anggere nyok mesti aku pas ning jero lho. Lah yang butuh kuwi saiki kok. Meh, butuh apa? Aku arep butuh takon. Lek, ini ki warung. Nek sampean butuh takon yo ning kelurahan kono. Kuwi kok saklek men to, Is? Yo iya, makan metu mung gur takon tok. Aku rene iki arep takon, kowe dodol es batu ora? Oh alah. Apa-apa ya aja duwe pikiran elek sik. Dipikir kanthi baik. Itu enggak bagus itu. Nek sampean iki nuturi aku ya apa aku anakmu? Lah nek kuwi anakku ya berarti ya keluarga besar no. Tuku es batu siji njiku wae suwene ra ram. Sambil ngopo cah lemu. Lek, akeh sing dadi to, Lek. Ya didadekke sik no. Dasarane piye? Ya mbuh. Wes aku susu apa ora? Ya rapati ya sih. Pokoke Lek, digawa setengah dadi. Wah. Wes batu kok setengah dadi setengah ora iki bentuke piye kuwi? Separo atos, separo empuk ngono. Nek gelem tenan sik. Wes, tak antanane. Karo ngenteni gawe ki apa, Lek? Kok goreng babat. Mbok kira ini bagus go goreng apa piye? Ngapunten. Dik gokil tekan kene. Nggih, Pak, tidak. Kok tidak toh? No alias tidak. So, Wah, nek masuk berarti go no. ngono yo leh. Enek perluan apa iki? Kula ngene nyuwun ajar, Pak. Ajar apa? Ngising. Hah? Ngising? Ngising dadak diajari. Kula iki perlu belajar, Pak. Lah kok dadak diajari iki ben ngopo? Lancar, Pak. Ah, wong yo gampang e lho. Wah, ngece. Ngising kuwe elek lho, Pak. Lah nek dene elek Ora apa kok. yo dipaske no. Carane ngepaske lho, Pak. Wah. Jak geseh jane. Ampun nerangke nganggo kata-kata, Pak. Lah terus piye? Kudu dipraktekke no. Ngel cah iki. Jenengane nek duwe ilmu ampun pelit-pelit, Pak. Jane ngono lho. Sing mbok karepke kuwi mau. Kuwi jane iki ora butuh keterampilan khusus soalnya. Kira tau, ngising kok ora nganggo keterampilan. Lah wong gur ngising karek ndodok karo ngeden iki lho, Le. Jane ora butuh keterampilan khusus ya. Kok ndodok karo ngeden to, Pak? Jenenge ngising yo ngono kuwi. Mosok kon karo kelekaran. Toke jenengane salah, Pak. Salah piye meneh? Ngising kok ndodok karo ngeden to, Pak. Ora nek suarane. Bahasa Inggris, Pak. Bahasa Inggris apa? Menyanyi. Walah, alah Gusti. Pripun, Pak? Kandhane yo, Le. Bahasa Inggrise menyanyi. Kuwi singing. Dudu ngising. Kan padha-padha ngene to, Pak. Ya beda arti to, Le. Mula kok awake dhewe jagongane ora gathuk. Mulane, Pak. Mosok nyanyi ora nganggo keterampilan khusus. Wong sing mbok sebutke mau salah lho, Le. Halah, salah sithik lho, Pak. Salah sithik piye? Ya beda arti no. Nang Pak ajari. Jari apa? Ngising. Singing. Ngising. Dingene, Le, kabeh iki butuh proses. Dadi ora iso nek secara instan. Cita-cita kula dadi penyanyi, Pak. Sip. Penyanyi apa? Pop. Ora no. Oh, penyanyi rock. Mboten, Pak. Cita-cita kula dadi penyanyi dangdut. Wah, loh, elok tenan. Tapi dangdut angel lho. Angele ten pundi, Pak? Nek nyanyi dangdut kuwi cengkoke kuwi kudu jelas. Cengkok. Yo, artikulasinya ya kudu jelas. Artikulasi. Oh, paham toh? Ora. Adewe serak konseri be.
Dadeknya apa piye? Sabar. Rasah kemrungsung ngono lho. Ya Pak ana kono gendeng kabari mbok menawa engko lunga. Pak Anae jarang tindakan kok. Lho sapa ngerti engko lunga? Wonten pundi? Ya aku ora ngerti no. Wong sing duwe karep kan Pak No, dudu aku. Oh, tak kira sampean ngerti. Lah rumah samu aku ki jenise Google ngono apa piye? Iki dengarane kowe ora dolen karo Caca to, Ndra? Cacah ten pundi kula mboten ngertos kok. Ayo digoleki no. Ora lagi dolanan delikan kok dadak digoleki. Omonganku kok mbok entahi terus iki maksudmu apa to, Ndra? Entah dimasak riyen iki. Nah, ngene iki lho. Sing diarani banyu mlayune ning ngisor ya ngene iki. Cengengesan rumah samu aku seksi humor apa piye? Sanes Bi. Lah apa? Jenengan nek barangnya termasuk barang unik. Berarti aku iki mbok anggap recong gladak ae. Nek krungu sepur liwat, mantuk-mantuk ngono kuwi. Yo, kena digas yo. Alah, selak ngopo to? Ya jane ora sak ngopo-ngopo. Kesumen. Iki tanganku iki selak ingin menggerayangi gitar. Nek itu bae mbok diopah-opahke riyen Bi. Tensah konser. Omonganmu kodo bangkong. Apa nih? Ting selepung. Kungkong, rene artine blas. Hari kawan bersuka cita, satu bulan kemerdekaan. Tukang sate sendenan lawang sandal dawa ning ora-ora. Semangat para pejuang, berkaryawan tinggal negara. Indonesia wis mardika ngancep 78 taun. Ojo nganti padha sumoyo, yuk bersatu padha sing rukun. Semangat 45. Ayo selalu dijaga. Indonesia merdeka. Indonesia merdeka.